Para sedherek pasamuan wilujeng pinanggih ing renungan padinan Gereja Kristen Jawa Purwantara dina Senin Legi tanggal 17 Agustus tahun 2026. Kula Pendeta Yahya Tirta Prawito ngajak kita maca saka Lakone Para Rasul 15 ayat 1 tekan ayat 21 Lembaga Alkitab Indonesia basa Jawa tahun 1994. Lan kawaca ayat 9 kanthi jejer dadi umate Gusti iku urip mardika. Gusti Allah babar pisan boten beda-bedakake tiang-tiang sanes Yahudi kalian kita. Gusti Allah nucekake manahipun tiang-tiang wau, margi tiang-tiang wau sami pitados. Para sedherek ingkang rahayu kang nampa sabda pangandika lan ngestokake uripe. Haleluya. Amin. Nalika Injil Gusti Yesus kawartakake marang bangsa-bangsa liya, ora mung marang wong Yahudi, ana pitakon kang diaturake marang para rasul. Wong saka bangsa liyane Yahudi sing padha percaya lan wis kabaptis iku apa ya digudakne tetak. Lelakone para rasul 15 nyeritakne kahanan parpatane para rasul krembug perkara iku. Sakwise ngrungokne anggone padha ngaturake panemune nganti suwe rame padha bebantahan. Rasul Petrus paring pangandika, diteruske Rasul Paulus lan Barnabas kang paring paseksen lan dibundeli rembuke dening Rasul Yakobus. Gusti nimbali lan nampeni para wong dudu Yahudi dadi umate srana percaya. Lan sakwise para rasul rampung anggone ngendika, kabeh pasamuan bisa nampa lan ora mrekarakne maneh. Para sedherek ing negara kita bebadan sing paling luhur iku sidang MPR. Lan saben taun sadurunge pengetan dina kamardikan, MPR Majelis Permusyawaratan Rakyat nganakne sidang tahunan MPR. Ing sidang tahunan MPR iki presiden pidato ngaturake laporan lan katerangan bab anggone nindakne ayahane lan program presiden minangka kepala pemerintahan lan kepala negara ing ngarsane MPR. Lumrahe parpatan iku akeh pirembugan. Malah beda panemu lan bebantahan uga bisa. Nanging saben taun sidang MPR babar belas ora ana pirembugan. Apa maneh beda panemu lan bebantahan adu data lan adu nalar. Sing ana mung keplok dawa. Lah apa ya sing diaturke ing pidato-pidato iku pancen wis bener kabeh lan uga wis becik. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti, wiwit pasamuan kawitan. Patunggilan pasamuan iku mardika, ngaturake panemu sing beda-beda. Ana parpatan sing dadi papan panggonan kanggo bebantahan nganti suwe, ora mung manut lan nurut wae. Dadi umate Gusti iku urip mardika. Ora wedi nalika beda panemu lan bebantahan. Amarga tetep nunggil ing katresnan. Minangka patunggilan pasamuan srana ngaosi piwulang saka para rasul kang wasis lan wicaksana anggone ngayomi pasamuan. Amin. Tuntunan kanggo nyuraos. Apa kamardikan kanggo nglairake panemu lan milih isih dadi perkara sing kudu diupaya ing urip bebarengan sak bangsa. Sapa sing kudu ngayomi rakyat nalika ana beda-beda panemu lan pilihan? Monggo katuran nyuraos.
lan pandonga. Duh Gusti kepareng kawula nyuwunaken berkah karahayon kangge para aktivis ing tata gesang sesarengan sabangsa, para wartawan, peneliti, guru lan dosen, para ingkang manahipun menika gemati ngatosaken kawontenan ing tata gesang sesarengan. Nanging malah diperkarake, dilaporke lan dadi urusan polisi amarga duwe panemu sing beda. Mugi paduka ingkang ngamping-ampingi lan nyantosaken. Pandonga menika kawula suwun wonten ing Gusti Yesus. Amin. Para sedherek mekaten renungan patinan. Mugi Gusti paring berkah dumateng kita.